Awan-awan mangan pantal. Lho ya. Sopo? Sing gantimu sopo sing gantimu sopo? Wong ngepi ganti mangan. Awan-awan ngepe pantal mlebu kamar nyangkeng kukusan. Dadi prawan ojo cengkal-cengkal jake dilamar juru kunci kuburan. Ngono-ngone ku pancen yo bener. Tuku petek diwadahi iso ditinggal porik ngentekno kloso. Olahraga telur ayo padha diutamakno supaya awake sehat gak gampang lara. Masih olahraga ringan kudu dibiasakno sebab kesehatan iku sing paling tomohal. Iya yo. Jantung sehat istilah zaman saiki ngulinakno jalan santai uga lare bagi. Parlune kanggo ningkatno kesegaran jasmani mulane tuwa lan nom ojo sampe jare ayo iya yo. Sanam pagi telur kudu telatenono ayo padha tanyeso rasa bandino. Olahraga babarengan karo tangga-tangga supaya kaleksanan sing dicitace dakno. Iki bareng ini mandek kuwi. Wes. Iki mung rem angin iki, Bang. Lah rek gak apa-apa sing penting kompak. Lah nek mandek ini rek terus ya apa? Melayu ta ya apa? Lho karuane aku lak kan nuruti tok ae ta. Ya apa? Mandarin. Oh. Oh ya yang ngerti Mandarin sing ini lho. Mama yang kue ngono. Ya rek, nek ngono ya, jaluk Mandarin. Ayo tak turuti. Terus ya. Ana kintel cak gedhe wetengi
cepos irunge dompete kandel jare akeh duwe barang tak buka isine mbako kalambi ireng kemitenono bolong-bolong jadi sulamane peno seneng ndang samangono nek dijak wong karing aplone ana kelenteng cak dicocok pite rupane ganteng gak gablek duwe wong sing anyar kok bolong-bolong aku tau kenal arek wedok ayu bareng tak lamar wis dipek wong mancing yuyu jangkali porong nyasir sing ayu kenek sing kempong numpak sepeda pedot setire HP-ne nabrak motor gandengan cari si cinta kok ngelirik liyane ngono iku locak moto pikulan tuku sepatu yang pasar genteng anake wis turu bapake ngoyeng Teres lepok sawangane ngene rek tapi nek gak belajar nyawane yuk bohak gak iso lho temen lho kan iso cara Mandarin lho angel rek temen angel tapi nek kon golek blonjo nyang yuk bohak mesti iso kon ngerti gue peknya tanpa gua gue peknya tanpa gua lho nggo suwe sampe cengeng gak atik suguhan alah kabar arek repot aja nih ini salah ngono salah wis rewel PN aku mau apa le rewel ae aduh apa hai哦，知道。爸爸我幫時候我去apa dik kendaraan model lah kendaraan nakal kon iki. Papa dari mana? Kon ngomong apa kon iki? Ora jare ngomong ngono wingi. Sampai intel lah ngawur ae kon niku. Teko ndi mulai? Anggepamu lho perasaanmu ya apa saiki bare aku ya apa sih perasaanmu. Lho nek aku ngono Bas, nek kadung cinta ya cinta Bas nek menawa. Kendakmu aku ah. Lah ya apa kok gak cinta meramuring peno. Dulu ya dulu sekarang. Ada bedanya. Jangan dicampur aduk ngono ojo, Dik. Dulu kereta, sekarang bendi. dulu cinta. Sekarang bendi. Ya iso peno dulu cinta, sekarang benci. Lah lak ngono. Tukang surat ngono aku. Tukang surat nek benci. Lho nek peno njaluk surat gampang. Ngawur. Tapi aku mesti pesen ambek sing kene dhisik. Sapa? Sing kene sapa? Kene. Sing duri. Ngawur Mursia. Mursia sapa? Mursia sapa? Apa niku? Lah Mursia sapa? Mursia bojone Kalil. Ngawur ae. Wong iki tak kandhani ya. Iya. Jangan selalu marah-marah. Oh, waduh. Iya, terus. Mbah bilang. Iya. Kalau selalu marah, iya, terus. Iya. Jadinya lekas tuwek.
Oh, apa kok iku, Dik? Kak ngono. Kok sangat anakmu takon ngono iki. Iya. Iya nek Agus anakmu. Sebab peno gak duwe dasar ngono tak kandhani. Nek Agus kudu kon sekolah, nek sekolah bisa di wong sing pincang. Ngono. Oh, ngawur ya takno. Wong sembarang kudu dipelajari, Bas. Lah buku sakmene iki prasa penapa iki? Sik Delon. Yo ini iki delon. Lulu. Ya, iki bahasa sembarang iki. Wah, bahasa apa iki? Lho Mandarin, Jepang, Nippon, Tokyo. Terus pego ngono. Ngawur ae. Lho, gak ngono Dik ya? Iya, ngene. Ini ayo tak kon. Lah nek gak ngono ngene ae. Tiba nek ngene engko ngawur ae. Ya wae. Aku nek ngrungokno suaramu lho Dik ya. Awal sampai akhir. Suara kok rata. Ya. Gak ono mbrenggore. Juga iso kecantol. Dadi kok ham-ham tok ae. Tak rungokno Bas bener iku. Suaramu kok enak, rata terus napasnya kok panjang. Lho. Terus iku apa? Asal bibit Purwani. Asal bibit Purwani. Oh, dadi pernah aku kepingin. Iya ya. Supaya suara penenak. Heeh. Iso ngepur kan ya? Iya iso ngepur. Jajak iso ngepur. Lho gak ngono. Bahaya nek iso ngepur bener. Iso ngepur. Lho gak ngono. Aku iso ngepur ambek safari mancik. Lho. Kon bolat safari lho. Oh, kan iku kalau safari apa ngono. Kok kan Saya wis kata belajar ngitung ngono wis. Aku nek masalah iya apa carane suara saya. Carane? Iya. Lah satu, kesehatan. Oh, dijogo ya. Iya. Terus untu kudu jangkep. Kok gak iso. Iku menyinggung peranaan kon. Lho kok nyinggung apa? Nyinggung perasaanku kon. Kok iso? Lah iso jangkep ya apa tuku bogang. Lah berarti wis gak iso suarane gak enak. Lho gak ngono kok tak tular nang kanca-kanci. Oh. Kanca-kanca ngono lho. Kanca-kanci. Kanca-kanca ngono lho. Sebab nek untune rapat, Heeh. suarane metune iku teratur. Oh, gak ngowot. Iya. Oh, iya. Tapi mindone. Iya. Gorokan kudu halus. Oh. Nah. Kalau seno gorokan iso. Jawabane. Bisa halus jawaban gorokan. Takono kaca. Oh lah. Gak iso Mangan kudu teratur, mengandung vitamin-vitamin. Oh, vitamin apa iku? Ya A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Sekolahan niku. Kok model kon niku takno. Suarane cek enak, Bang. Oh, cek lantur ta. Iya. Skalanya iku diatur ya. Salah saiki aja takon iku. Wis peno mikirno nungko loro nungko telu ngene. Kulo tuku tungko ora tak takon iku. Kok niku mikirno ngepur barang. Lho nek Ngepur gak pantes ketuwek wong. Nek lho kon niku aku aja ngono, Dik. Nek iso ngepur kan enak ya bapak yo ngepur kok, Dik. Kok niku ngawur ae. Pakekno nyangane generasi muda sing nom-nom bagian ngarep. Iya. Penes gak usah mikir teko kono. Iya. Masih pernah iso gak kira gak dikon ngepur bar karto lho. Wah, murah agak sesuai deh. Hanya sekian saja ya. Karena saya ini repot. Sekarang saya akan bisnis. Bisnis? Lu balik bisnis ya? Loh, aku kan duwe pabrik aku. Masa bisnis petang dino pakane pancet ngene. Yo, pakane 11 kabeh. Pakane 11, kembar 11 kabeh. Bisnis sepatu ono cok sandalan ngene bener. Sepatu ongkep sik kok datano. Lah nek metuki pedagang-pedagang gede mesuk sandalan ngene. Ya liwat telepon lak bisa ta. Bisa telepon. Oh, tak bel kring. Terus dari siapa itu? Oh, dari saya. Siapa itu siapa sini ngono kok. Oh, siapa sini? Bapak ngono iki. Nek peno iso telepon coba sih telepon mbak aku ayo. Ya. Umpamane iki peno nyekel telepon. Ya, telepon. Ya. Ono suara kring ya, Pak. Ya. Peno cekel telepon. Tak cekel. Terus, halo? Nah, siapa itu? saya. Saya siapa? Sidik. Dik, apa nanti, Dik? Kasih tidak kocok, Pak. Kok ngawur ae. Apa yang sartu ya, Dik? Lah apa sih? Iku apa kirim roti ya, Pak? Lho, siapa? Siapa? Sidik. Lho, napa lho, Bapak? Kartolo. Koncine ndek koncine. Sopo pasti, Mas? Anakku. Anakmu no? Anakku. Mosok sih? Masalah masih kita anak. Lho wingi lak ome dhewe-dhewe. Ome kok dhewe-dhewe? Iya tak kena mangan dhewe. Iya. Oh, sugih, Dik. Oh iya. Tapi pikiran anak cek mecah di dhewe ngerti. Kan digolekno omah dhewe. Yo nglumu-nglumu lek ngene iki. Iya, nek mulai dhewe. Anek kon anak Basman lho ya sing sabar ae. Iya. Terus jek mikirno ngono-ngono ngene iki. Iya ta? Aku yang nggugoni omongane ning gini dadi. Kan gini Nek gini ku bojone Cak Uwat. Oh, ngawur ah. Pak, kuncine ndi kuncine? Kunci apa ya? Lho, Kunci kontak.
Waduh kok iki apa sih lho? Ya apa bebeke? Lu kok bebek sih? Wis pada bebeke lho. Oh, ya mah bebek ta. Sing digawa arek-arek. Roti ya. Oh, roti. Ono bapak di pabrik roti. Waduh, gak ero lah. Ono sing atas roti kalung. Lah, kok lha roti kalung lah. Lho sik ta, bapakmu nggih bab roti ya? Roti. Lah iki kok tuku roti. Oh, ngicipi ulang. Kalau kudu roti apa? Roti tawar, roti manis, roti asin, roti sepet. Roti asin iku kabin ngerti ya? Lah iya tapi ono dhewe carane. Roti tawar ono, tawar menawar gini ya. Tawar menawar. Ngono ya. Ya, apa sih tawar menawar ono bandrol harga pabrik lo. Omongno karo tangga-tangga Iya, peno, iya. lek perusahaan roti gede kok. Masalah ya. Saya nggih roti sak gunung. Sangi, nggih kejutan deh. Lah nek ngemot tumpak nopo? Eh? Nek ngemot. Ya disetipno. Baru kebacet lo roti sak gunung lo. Oh. Lho jare ge pameran. Pamer ke pameran. Bener, Bas. Iya, Kadang-kadang ku ono apa sepeda digedhekno ngono iku apa, Bas? Iya. Ngono iku. Kadang-kadang ono. Tapi ono langganan sing ngajak gomblo. Waduh, gomblo kuwi mesine roti kismis. Lah wong mangan roti lho busal-busul ngene. Gomblo gak dimut. Gomblo iku awet terene. Lho, Pak. Cek tak lah kok dimut. Loh iya. Gak dikecapi. Jualan gak dimut kok awet kempong. Iku gomblo sing ndi? Gomblo gupeng iku teh. Oh, goblok Sing gupeng iku lho. Lek sing tukang matri. ngawak. Sing gupeng lemu iku lho. Lah ya ro, pecen terus kok pecel. Iya, kayak pemborong lho. Wis tuwa ta iku. Iya. Iku ponakane bapak iki. Iya. Nisanan. Ponakan. Kan irunge kacek gak sepiro barek kok. Lah, apa Tapi gede kono, Pak. Iya, Sing nisanan. lu kok timbang sih kalau kita no. Lek sing Mas Gomblo sing penyanyi ku karo aku sik mindoan. Lek Mindoan. Gomblo gupeng misanan. Misanan? Bapak tau kayak sepatu pisan. Oh, kan iku. Lho, Iya sampe suka sepatu pisan kan niku. iki sajane ngono gak dikeki. Apa? Ya saking nemene bapakmu lho. Oh iya. Gomblo tuh agak sepatu dicoplok. Lho, cukup barek aku mbah. Wis kawin cak jare ngono. Pak meneng kok juk ngrenek. Yo, bener di pabrik roti iki ngene. Kang ngono sih lah ya. Bapak iki duwe rencana ati. Soalnya apa sih pabrik roti sampe gedene ya. Dadi kendaraan udah sampai macet, gitu. Bagian kirim dhewe, bagian rumah tangga dhewe. Sing penting kono ape tak tukono anu, motor. Ngomong cepet-cepet tak niku. Montor ngono lho. Motor kloning. Kanggo lek Kayak apa? Iya, bakaran. Motor kloning. jagani. Pabrik, kayak kobong. Kayak bapak kobong. Kok iku apa? PMK carane. Aku saiki aja tukokno menteri model-model. Apa? Jaluk sing larang lho. Jaluk kencono lho, Pak. Wah, kereta kencono rek. Lah ono masih ngawur ae. Wong tuwa ya apa sembarang cukup Oh, iya, Anak iya. jaluk sembarang turutono. Iya tak turuti. Nek perlu jaluk pati ya turutono. Lah apa arek ndolek pati ngawur ae. Ini nonton ya. Iya. Ono mentego wah sampai karet-karit. Iya. Mertego. Iya iki lanu giraup bar. Hei. Oh, meteko gerau. Makane meteko kadon bilap. Enggak bapak iki. Iya. Yo, siji karo biyen. Oh iya. Cuma wis rontok kan. Rontok apa niku? Pernah jok man petih ta, Pak? Lah apa man pete iku dilalap kok. Sing isuk gak ono pedang krongan meneh petih. Disetip arek-arek anu mringis-mringis. Waduh wong sugih kan ajine rek. Kon ajine wis sugih kaya aku ngene iki. Kan ngono, doyan lalapan ya gak apa-apa, tapi dibatasi. Iya. Iya. Bapak pegawene kurang, Mas. Hah? Aku apa? Yo golekno. Ya, kan iki. Ya wis karo pabrik iku. Lah ya apa? Jogruk bandare. Wong potonganmu koyo ngono adakno. Loh, lah mari nyebas. Kon tadi Kak, ana ngurus arek kono. Yo, engko kunci kontak ini gini. Sopo nggo Iki mana? Iya. Gak cocok dik kono. Terus lagi ngono lho. Duwe laci ya? Duwe laci. Duwe sorokan. Sorokan. Ngono laci. Sorokan kono lho. Lah apa nggo kunci kontak iku. Iya. Tonggo-tonggo sak rono kabeh kira-kira sak kampung. Lho, hei. Lah kan aku garap roti ini. Ngawur ae kon kota. Gampang. Aku sik nunggu arek iku lho. Arek-arekmu aku ah. Ngono. Tak tinggal. Iya. Pak, iki lho tak sampeyan. Wah, lah apa nyangoni bapak iku ya ono wak duit kan. Duit setarane gawon. Iya, gampang. Cek gawe tak gawe. Niku. Tak gawe kan. Aja dik. Timbane ilang ah bisa ya. Apa sih? Lah kon duit. Sing ndi? Duit sing ndi? Lah kon gawe iku apa? Setorane ndi? Duit setoran. Oh, disewani kita. Ya kon gawe gawon lho, gawon. Iki tangan tok. Iki lho, Pak. Iya. Tinggali. Iya. Mbok anak jerakan ya apa? Duh, dompete gak delek. Salah rek. Mbok nomor induk Umbah-umbah aku. Ubah-ubah. Tak tinggal ya. Iya.
Ya, hati lah. Mari ngewangi aku, tekun dari iku. Manteng anak bener. Lho, ya. Kamu niru ibuke ya. Lho, gak kaya Niru ngomong. bapak. Niru bapak ya sembuh. Kan gak mulia. Lho, Iya. Monggo. Monggo. Anu temu tanglet. Nggih, nggih. Nggih. Bro sampean pundi? Oh, mriko nak. Nggih. Nggih, tepi nak. Sing tepak lho nek ngandani wong. Lho, kan apa? Niki ambune kaya wong sugih. Oh, nggih. Oh, Ngendel ambune. Ambune pengu. panjenengan yang sugih ngeten iki. Ambune pengu nggih. Ha enak arek ngomong rek. Mboten modele nih lho kok Nggih, ketara. Halus. Bas, pernah tau kenal arek. Durung kok. Duyung. Itu apa? Durung kok doyong. Lah, kon tau kenal Mbak? Sampean apane, Mas? Kula. Nggih. Kula palike. Oh, palike nih. Nggih, balik sodet kuna. Kanca nak kanca. Oh, nggih. Kanca. Anu, Pak, kula padhe anu. Napa? Padhot. Kono wis cicil bas ana Gak ngono kopo. Lah aku ngomong keliru dadi cicili ya. Delok awan niku lho. Lah aku ngomong keliru digoyo ketularan. Bareng padi. Anu, Padi. pun sungkan-sungkan. Pun sungkan-sungkan sampean. Pokoke napa kat sampean ngomong mawon. Iki nek betul turuti kula ketakan niku. Kon niku. Nggih pun. Oh, pun kuwatir. Anu nak nggih, kula ajeng taken. Nek sampean adre mboten perlu adek wedi kali kula. Biasa bebas mawon. Mboten apa-apa. Mboten. Pun wasi mawon lho, Pak. Ngene ndelok iku wong ya apa sih mung mripat enak. Nggih. Nami sampean simpen. Nami sampean sinten nak? Kula Tini, Pak. Heh? Tini. Coba? Tini. Pak. Waduh, Tini. tepake apa? Dolar. Coba dolar. Lah. Pak, sampean jamel teng mriki, Saya Pak. sapari rek. Tini, Bang. Ya terus dari tak gawe-gawe. Gawe-gawe. Oh, jenengmu Tini nak ya? Nggih, Pak. Tini. Lengkapnya. Lengkape. Iya. Kastini. Oh, Kastini. Niki napa, Pak, surat kula? Oh iya nak ya. Pas, Iya. ya. Oh iya. suratnya, Bas. Enten fotone, Pak. Wah, fotone ya. Ayu nggih, Pak. Iya ayu nak. Iki kok potrek ngono kayak kene tepak, Bas. Dicecek ya. Iya, kayak ngene-ngene mulai. Wah, ngawur ae kon niku. Anu, Pak, kula padus pendamelan lho, Pak. Lho, gak Tompon, tompon. tompon. Tompo-tompo iki lho kan jeragane ta. Wis ta lah, Gus. Tompo gak tompo apa jari aku ta. Tampon. Lah ono apa-apane aku tanggung jawab. Waduh, ora apa-apa yo mlayu tik kok, Dik. Gak tanggung jawab, Dik. Gak ada pabrik ta, Bapak niku? Loh, pabrik. Roti nak. Roti napa, Pak? Roti napa? Roti mambu. Roti apa ya roti tawar ono, kismis ono, roti keju ono, sembarang. Campur nggih, Pak. Campur laran. Roti campur-campur. Bas. Nompo arek delok-deloken. Apa? Sesuai no barek-areke. Iya. Nek potongane ngene iki. Iya. Tekeken bagian duit-duitan ngono lho. Bagian duit-duitan ngono lho. Tak ada duwian. Lah kok sing ngewangi. Entek duwike. Apa Dik? Iki Pak ijazah kula enggak ada ijazah. Wah, Lho ijazah papat ngene. Nah, salah. Lho. Oh, gak nutuk SMA nak. Pak nggih notong Iki lho ijazah SMA ngene lho pernah iku iso Oh, kok. SMA. Oh, ya kuali SMA. Nak gak keliru nak kon nyebutke melok bapak nak. Lah napa sih, Pak? Sebab bapak iki bener pabrik tapi pabrik bukan pabrik besar. Pabrik cilik-cilikan, pabrik sederhana. Nek pernah gak wani nompo, tak tompo. Ojo tek kok ngawur. Lho gak iso. Ojo akon. Lho, pernah ragu-ragu ngono. Iya gak. Ngene ya nek melok bapak nyebutke pabrik roti, lakon tak dekek ngene kantor. Oh, nggih. Kantor ndi? Kantor pos. Saya digendeng kok ditikung. Kita lah kantor. Kamu tak lo. Kantor. Goblok iku tak lo. Oh, kantor dia tak lo. Yo kantor roti ki goblok. Gendeng iku tak lo. Ngarep tamburi tak tengah ngono lho, Pas. Oh, ngendukur. Kata kantore. Akeh nak. Siji damel ngurusi perusahaan. Iya. Siji damel ngurusi perkiriman. Iya. Siji damel klesetan. Ini kantor wong remek ibarane. Dadi kon tak kantor sementara. Iya, sementara nak ya. Kon iso ngetik nak. Saged, Pak. Oh. Saya nek delok drijine, Iya. lincip-lincip. Nah, terus ngene nak ya. Kon njaluk bayaran harian, apa mingguan, apa bulanan nak? Terserah mawon, Pak. Apa tahunan? Kok tahunan kok Ya jago? enak, barek ngerapel ku. Ngerapel anune nak apa iku? Iku lho engko. Sing enak, iya ya. Iya ya. Sing enak tahunan ae, Dik. Tahunan lho, tapi dijaluk dhisik. Oh, Kalau dhisik nyawut gaene males. Terus ngene bulanan ae. biasa Pak nggih bulanan nek teng kantor. Ya, saulan kon tak kek 250 nak. Ojo kuwatir nak masalah iya nak, ojo kuwatir nak ya. Lho aku iki ndelok kon melasno ngono. Sakno nak Ya ya. mboten nuwun nek ngoten.
mboten. Iya, di samping iku nak ya. Dipikir ta Wis. iku. Kono melu nyatek aja Dik. Di samping iku ya nak ya rene omamu ado, gak pu mule kon tak kek kamar sosial kanggo awakmu. Oh, nggih, Pak. nggih. Sebelah Bisa, ndi? Sebelah ndi? Kon sebelah ndi lah kan ono. Kamar sepen kan ono, kamar sepen kan ono. Iya. Iku lak jajar telu ah. Iya terus? Ah sing siji iki. Iya terus? Sing iringane tanggonane Bas. Sebelah iki. Kon gane. Iya. Atuh. Napa Pak keselak, Pak? Lho gak ngono sing iri kan digon sedek kok iki. Ngira jogon. Oh dicatek. Pegawe anyar. Gak cocok kok ngampuni iki atane. Ya. Terus nggih. Di samping kon turu ngene pabrik kene, wengi rumah tangga campur nak ya. Ya ayo sing tangan sing enteng. Nggih, Pak. Ojo dikantongi tangan. Nggih, kula sanggup, Pak. Tangan ojo dikantongi nak. Nggih. Ya bantu-bantu nyapu nak ya. Oh, nyapu. Iya. Nyapu apa, Pak? Laut. Nyapu latar kayak gini lho. Nyapu latar gini nak. Ini ya. Ya nyapu latar gini lho. Mulane tak jelasno. Nyapu latar, Nak. latar ta halaman dalam. Ya halaman dalam kene nak. Ngono lho. Halaman sak trombone. Iya sapuna. Aduh, mboten kuat tak kula. Pojokane Padahal tok. geger. Pojokane tok. Loro dengken nak. Nggih. Loro dengken. Nggih, Pak. Wis aja nyapu nak ya. Nggih. Masak adang. Oh, adang. Iya adang. Adang beras. Gak kerikil. Ya beras nak. Macam-macam badang roti napa? Ketan, macam-macam. Roti lah pabrik wong kanggo pribadi ya adang beras nak. Nggih, dipususi, Pak. Enggak buaken. Lah dipususi ngene nek gesek ini Lah kemana? kula menate teng pawon, Pak. Kula iki Sakno, sekolah Bas. kok. Sakno. Oh iya gak iso nak ya. Sakno. Wis aja ati nyapu aja ati adang ya. Wis saiki umbah-umbah nak. Oh, mbak-mbak, kain. Iya. Gak seng. Umbah-umbah kok yo kain nak. Takan sampean nggih. Iya pakai aku. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Ngira Iya. sampean nggih. Iso nak ya. Saged. Kali sabun nggih. Gak ambek wedi nak. Oh ngawur ya takno. Lah nek kok sembarang sawangane alot ngono iso nyambut gawe ngene Kak. Mboten, Pak, guyon. Oh, guyon. Saged mosok wong wedok gak iso. Sawangane wong dewek kok. Wong dewek. Maaf. Aku Maaf. Aku kopo. Oh takno. Lah ya nek iso. Tampang nggih, Pak. Iya tak tampi nak ya. Nggih. Nah saiki Ya tak terno nggone karo iki. Iya, Ya Pak. tak terno nggone ya. Nggih. Tak durung nggone ya. Durung numpak becak mek kon. Iya. Amblas arek iki. Potong cerongoan ngono kok kono iki. Pak. Iya bathukmu lho bathukmu. Kira pun kan mbek aku pas. Bathukmu senang nunung bathukmu iku. Pikiranmu maju tapi ya iku amblasan kon iku. Lah aku mosok ngene-ngene sih, Pak. Enak. Monggo bareng. Ya numpak motor Bareng wonten lah ya. Oh, ini motor sampean? Ojo, iku gembosan motore. Ngawur. Motor kowe. Mbak motor apa iki nak ya? Ayo cek ya. Iya ya. Ayo cek. Ya, bareng. Nyambut gawe jeragan pitik. Yo jeragan ndok. Kulak pitik. Lah ngomongi masjid iki. Kulak ndok nang gone Jember. Tak tumpakno sepur ndok rong kranjang. Bareng nang gone sepur krungu rame ndok tendangi wong pecah kabeh. Jaga keamanan. Aja sampe ndoke pecah kabeh. Kari sak keranjang tak kurep ya mbek aku. Sepur budal teko Wonokrama. Ndok tak junjung netes kabeh. Sakane tak grem yen ntaran. Wis panjenengan wong nyambut gawe iki ya enak ya gak enak. Ono rugi. Lho. Ono nek golek pitik, Ono katrol. Oh, kok. Langsung proyek dah. Jadi jerakan pitik. Iya lah. Kon kono pitik mati. Ngawur ae kon niku. Ora apa pitik mati. Urip Pak. Pitik talkun ki lho. Pitik talkun. Kakene digawe soto iku. Gawe ngabluk kon. Lah. Gegedan pitik. Kok pitik talkun. Kok pitik biasa. Sekarang apa tambah banter. Lah kon pitik talkun kon. Lah pitik apa? Ya pitik Jawa. Aku nek kula langgone diri. Ana pitik gak pitik Jawa ki lho. Pitik gak pitik Jawa. Iku pitik kayan-ayanen. Pitik kata pitik Jawa kon. Lek kepinginan nang Blitar akeh, pitik balik sapa kebon uwak ya. Iku nanas. Olah pokoknya badean iku. Oh, pitik wali sapa kebon. Lah ya kula nanas ya jagak pitik bangkrut ya kula nanas. Iya, aku gak mesti loh. Kula jangkrik barang. Ana wedhus jombah ki. Jombah. Aduh, wedhus blendingen. Tapi sembarang kok kulak ya. Lho, sembarang tak kulak aku pokoknya di sing payu. Roti lho. Roti ya tak kulak. Wah. Bapak iku jerakan roti. Roti? Heeh. Aku nek kono gak kulak njaluk apa lho. Aku bapakmu dhewe ae lho.
Iya, Njaluk. iya bapak dhewe ae. Oh wadah, misan njaluk aja siji loro nggawa truk lho. Ah, ya ngono do nrimo. Iya, marun tak gekno omah. Hah, bagus. Api ati mula kon ngono. Iya. Iya. Marun tak cancang tak pathoki. Oh, kon niku tantane gak enak. Aja njagakno ta. Iki ngene, Cak. Iya. Beneran apa peno. Bapak dadak nrimo arek wedok wayu. Waduh, Gawe anyar. seneng kon. Kene keputare wedok lek irungmu mekrok. Kok pada nambah awakmu dhewe aku gak kira kan. Waduh. Gak kira kan wedi. Iki kamera kan ya. Terus apa aja? Gak ngono sing tak maksud iku. Iya. Bareng ana kono 2 dina lho, dadak arek nang pasar. Terus? Iya. Kula glepung. Iya. Glepungnya roti. Njupuk glepung. Kayak cukup glepung nang pasar. Dadak ana pinggir kali ana arek bayi digomuli. Mesti nek gak digomuli ya. Iya. Terus dikono kantor polisi perlu dilapurno. Heeh. Dadak saking wedine terus digomuli dianokno diaturno karo bapak. Digomule Diaturno Rama. Wah, apa omonganmu kelinci pendiaturno, digomule ditukno. Wis ora belak ngono ditukno. Lah terus bapak curiga. Curiga bapakmu? Jare niku anakku jare. Oh, sangkakno kon niku hubungan gelap ambek apa? Iya. Pembantune bapakmu. Sadurunge arekku mlebu rono dipikir aku hubungan gelap. Saiki arek wis lahir. Edok-edok golek penggawean perlu nek kumpul balik aku. Dadak tuduhane bapak itu begitu. Wah. Ayahmu nuduh begitu. Ayo pancene kon gak berbuat ambek pegawai bapakmu ya tolak ngomongnya bapakmu. Lah saiki ngene ae. Saiki akonono mari sementara rek. Akonono lek bojomu. Lho kok ngakoni ya pecah gampang arek iki. Engko tak kei dhuwit. Aku dhe bojo hari ini. Ngakoni tok ngono lho. Kabeh anakmu bae niku. Iya. Iya, anakmu bae. Akonono tok tak kei dhuwit perlune. Arek iku lak saiki diusir karepe. Lho, bature bapakmu diusir. Iya. Lah karep cek balik rono maneh sakno ya. Apa meneh gak balik rono? Sakno ya. Sakno ya. Oh, anakmu. Anakmu kon niku Lah karepmu bayi ki takoni anakku. akonono anakmu. Mesti santolo ngene ae. Mm-mm. Bayi takoni anakku. Iya. Lah buruhe bapakmu tak rabine pisan. Lho aja ya. Oh, anakmu lho. Anakmu. Aja, iya lek awakmu iso nyukupi. Wong Upamane saiki kon wis duwe bojo. Iya, soalnya rumah tangga lek paduan jiwa. Iya. Cinta pada cinta. Mm-mm. Aku upamane cinta ambek bature bapakmu. Mm-mm. Bature bapakmu gak cinta ambek aku. Iya. Tak kuwatir nek kon nyiksa batine Iya. wong wedok. Iya sakno. Tapi cinta gak cinta tak urusi dhewe. Wong iku tak rabi. Lah apa kon wong jaba melu urusan cinta bojoku? Heh? Iso kono tok mari ya. Tak rabi gak le? Aja. Anakmu. Anakmu. Lah lek arek iku kok rabi lah yu lastrio. Wis ngene, Iya. tak kei dhuwit 50.000 akonono. Perlu arekku cek tetep nyambut gawe kono. Nek ngono aku tak budel. Tak budel nggone bapakmu. Iya, Iya. akonono warani ku lek Bayi anakmu. iki tak akoni anakku. Lah arek iku warani Lah, arek bojomu. wedok iku tak wara bojoku. Pilih ya. Iya. Sakno rek. Ndelok pene ku sakno nyambut kowe kesurang-surang ngono ya. Iya. Ngomong-ngomong iki kae. Curang-curang. Lah apa peno sapa Gunung Sari ya. Heh? Yenane wong jare kelep. Lho, aku ndelek wong kalap lho. Aja golek wewean ae. Lah apa wae ana kanca dhewe sing kelep nek kono. Iya. Ketok irunge tok. 50.000 ya? Heh? Heeh. Engko tak tambahi. Aku nang bapakmu ya? Iya. Takoni bayiku anakku. Anakmu, lah, arek wedok iku bojomu. Tak wara bojoku. Iya. Ora temenan. Oh, akonono tok ae kok. Anakmu. Sokran iki kandhane. Wah, iki ya apa? Lho numpak becak. Kan. Lho. Sokran. Waduh, lah jenenge bure bapak sapa? Durung tak kandhani rek. Waduh, lak mencel kabeh kok. Anake lanang wedok gak tak kandhani. Waduh. Lho. Iku apa rek? Tin. Kon lapo? Napa, Mas? Kon niku yo ngono nggih perkara ae kon. Kene lho. Perkara napa sih? Pinggir tengen. Kulon ki pun bengong lho. Senenge ngomong kono kiwa ae. Lah sampean desek mawon kula niki bingung. Rodok maju, kupingku iki dublek. Enten apa sih? Kon iki apa nu bayi kok gemule kon dadi perkara kuwi. Lah karep kula niki sakaken, Mas. Mboten ngertos nek bapak niku murang-muring ngoten. Sakno tapi efek iki lho. Efek napa sih? Efeke lek dianu bengung. Efeke nang aku. Niku lan. Trimakno aku iki berbuat marang awakmu, men-men lek serana nang bapak polisi lah apa kok gemuleh? Heh? Sampeyan niku tiyang pundi? Ya wong kene lah kok gemuleh lah apa? Lah nggih karep kula niku sakaken. Lah sakniki napa kok Ya ngeten. bapak muring-muring kuping jepopong gak karuan iki. Pokoke lah mboten sih, lah mboten anak sampean sih. Iya tapi nyatane saiki
aku dicurigai karo bapak. Kon mesti kate diusir. Kon malah mesti dikon nyingkris. Saya lak mbulet lak abot aku kon. Lho, lan apa abot sampean niku? Wah kon dadi perkara jane aku. Bingung mbok nenten sing kula jujuk, Mas. Jane sakem. Oh, lah wong ngene aturane carane. Oh, wis jelas terang terwoco nek iki aturane. Lah ngono budal emang klebon orang-orang, Pak. Rudingan, Semayan, Koperensi, Sanusi, Siato, Mbok. Oh, mulane enak. Apa sih, Pak? Apa-apa kamu takon kon arek iki. Mulane kon sik prawan nak ya umurmu sakmono, dadak kon lancang. Terus ya apa Kok wani gandeng rente kan kok bayi? Anak sapa iki? Anak sapa iki? Lho niki yogane tiyang. Yogane tiyang. Sapa ngaran anak orang-orang? Lah nggih lah sampean curiga kali sinten sih, Pak? Irunge kaya aku irunge arek iki. Lho. Irunge kaya aku iki nek gak oleh kartolo gak pantes iki. Lah napa sih, Pak? Mboten sumpah mboten. Lah nyatane kon hubungan glepung, tak kon setor kene perang trek, mule-mule nggo bayi, nek gak anak kartolo anak sapa iki, Mboten kok, Pak. Kon kok anci yang kon, Apane, Pak? Sing kok tengeri ku apane lek? Irunge padha tak irunge. Wala, irunge lah mosok ro wong ana padha gae ta. Iya, tapi irunge jungkel Padha Kupinge loro kupinge yang. Lah iya, tapi gak mungkin nek anakku. Wis saiki nae, lho, nek kon tetep anak. Ini desa kedawa perkara iki ya. Aku rumah saya isis. Isin, ya. Kedawa perkara iki. Soale kon tak tolong cukup gak apa-apa. Pokoknya dina iki, detik iki, hari ini, hari kiamat, ya. Pokoknya kon saiki kudu oret pergi dari sini wis. Sampeyan sida ngusir kula. Tak usir kon. Aja sangani. Lah apa nyangoni kon wong salah? Bayaran dhisik sing setahun iki lho. Iya tak bayar nek. Lho, grogiak. Wis. Napa grogiak, Pak? Napa? Mbok kono apa? Kon dikontrak setahun, wingi ket mlebu terus marung iki dikek bayar setahun meneh balik maneh, Dik. Ya. Balik ka iso. Oh, ngawur nek kok kene kan wis. Nggih, Pak, ngene Pak. Kayak contoh jelek kon. Lah napa? Bapak itu kan lihat-lihat toh, Pak. Kenapa? Kenapa? Itu siapa itu? Ini pembantu saya. Nah, makanya kan kasihan. Loh. Siapa kasihan? Gak salah, Pak. Arek iku nemu bayi nang pinggir kali. Oh, mustahil. Mustaman. Mustakim. Mustahil. Oh, arek musmusan mulian. Omongane kok sedik kali ngomongnya. Musmusan dadakno. Ayo sing bener mustahil lah apa mustaman mustaji barang. Wis saiki ngene berarti peno tega karo aku. Tega mentala. Iya nane mentala sebab kon iki mbusek namane wong tuwa, ngerti kon? Terus kabeh berbuat apa bapak saiki? Saiki nek perlu kon ngira pisan, sananan gak apa-apa. Kok manis kata-katamu? Yo paling cek wani nyare kok. Waduh cek wanine wong tuwek. Ya lek peno gak ngaku anak mergo perkara buru iku. Peno nudul lek iku panjenengan olehku. Iya, aku tak nyingkrih. Ya nyingkrih nak. Nyingkrih. Sik ketunggu wong tuwa kon ngono le. Kuwalik. Wah, bapakmu ketunggu wong tuwa ya apa sih kan iku? Lho bapakne iki sapa sih? Lho bapakne aku. Oh. Terus aku. Sementara iki bapakne aku lah meneh buyar. Dadi kanca biasa ngono lho. Nek kon ngene perlu motor pilih motor iku. Motor sapa? Mbok motor sapa njaba iki. Lho, wong motor loro remek kabeh kok dijojokno. Yo nyingkiri aku. Enak ngono wis. Masih gak ngodhek gak apa-apa. Ditenono. Apa? Ngancam kon? Gak. Ditenono kon. Apa? Sing hati-hati. Lho iki tak hati-hati jane. Ha iya. Awas tiba. Ya. Oh, anakmu ah kon. Tiba kon ya. Balik Cilono kon. Ciloko kon ya. Ya, aku bedal, Pak. Arek aturane koyo aturane. Oh, nek gantenge ganteng tapi carane gak ngono. Wah, arek kok gawe karepe dhewe. Wis, tolone iki gak apa-apa. Sing penting tak atur pabrik iki. Tambah tahun derajat iki tambah ceblok. Biyen niku nyambut gawe enak-enak nyambut gawe dinas. Bareng nyambut gawe dinas leren dadak dodol bumbu. Wis, gak apa-apa. Pancene oper haluan. Bumbu kula isu aku. Nang pasar Keputran. Brambang, terasi, lombok, tak dol awan-awan. Bareng kabeh wis komplit, jam 12 budal lah dadi sambel. Wis saiki dodol rokok. Rokok ya ngono. Kon. Lali ora. Iya. Sapa ya? Ah, bosok lali riri. Sapa? Oh wingi kon nang omahku ketekno sego di pawon. Mosok lali sithik kancamu dhewe. Oh, ala sithik. Iya. Dodol apa? Rokok. Pak-pakan. Oh, waduh. Maksudku ya pak-pakan tapi sing tuku lho. Eceran terus.
Tak coba situ ya. Yo. Salah. Nek nyoba wis apa kono. Iki lek eceran sih. Ya tapi nek situ iku badine piro? Lho lek eceran tuh situ lah gak apa-apa. Ngomong-ngomongane akeh lali gak bayar. Korek. Gila. Riri. Apa? Setari. Sing jes niku aku takon. Lho. Aku kan menghormati kok. Lah mosok korek durung sampai teko tangan dulu. Macem-macem tok kon iki. Oh iki kan awak dhewe iki ya wis langsung enak ya. Iki siji barek rokok liyane. Bede. Banding nek disumet disedot itu beluk. Iku duduk beluk iku. Lah apa? Marmoci. Mulai biyen ya beluk iki, Dik. Enak ya. Lho, kodhe iku menyanjir rek. Waduh. Piro niku situ 75. Hah? 75. Betul cok murah-murah ta. Badine piro ngene? Lah iya, badine gak sepiro. Lah 75, aku lek piro? Lek selawe. Badhe ya. Sampai 50. Kok tibane yakin. Tak pikir badine 10 tapi tibane badine 50. Nek gelem ya tukune gak gelem ya kuwi. Iri masa. Tak gliter 75. Iya, tapi rasanya kan siji, rokok Siji enggak, campuran siji. tak asli ku. Enggak siji kasih. Dadi loro. Sisan ya? Heeh. 150. 150. Meneh mari duit ya. Wis gak iso. Kok iso Kalau ya tak balekno lho, tak sumet situ lho. Ya iki tegesan kok balekno. Lah oleh tak Lho nek balekno sak kilo gak apa-apa tegesan. Lho lang. Ngomong ngamu sih itu dibalekno. Oh sini kan. Wis disumet. Wis pulpen tinggal pulpen. Pulpen tinggal. Apa pulpen iki? Iya. Lah iki mau linci petok kalau jero. Wah, kok niku pancet ae kok niku dik kon. Ora kale pernah lis aku. Dapat. Mesisan Ya utang tapak gak ini. siji. Gue nek golek aku nduk tiku lho. Lha iki. Ono wayang ya dodol wayang-wayang. Kalau kok dodolane wayang-wayang ngono. Iya, aku yang ngiras-ngirus. Jare kon kok ya main niku ngono. Ya kadang-kadang iku ya dodol ngene. Katalog-katalone ono ya dijak. Lah iki kan tempat mendaya. Oh, aduh di safari. Iya. Waduh luceng, Dik. Waduh, ampun itu tiange. Oh, iso ae kon Ya wis iya. ngene ya. Iya. Tak pak pira iki berarti? Iya, biasa ya pikir kan dhewe. Meneh ya, Hah? ya. Meneh gak kok duwe. Meneh ta? Meneh ta lah. Iya, meneh nek gak iso anakmu kon nanggonku ya. Lah rek sekolah. Tak tatake. Sekolah ya rek. Pokoke eling lah pira sak pak Iya, rek. piro? Mosok aku mbujuki kon sak pak. 600 sih sak pak. Iya meneh tak 1000 lah. Ya? Iya. Wis ngono. Arek-arek lagi duduk. Lho korek emang korek selawi korek. Lho korek gak embo ya? Lho, embo ya apa sih kok? Lah Padane biasa bumbu sak pak iku embo. embone korek situ. Yo, korek dhewe, rokok dhewe ngono lho. Ya misal rong pak nek ngono. Ya rong pak. Gak sak grosisan ta. Nang bayar tahun Kon mana ya? repot kan niku, eceran gak oleh, sapa gak oleh, rong pak gak oleh. Dodol sesuai blender. Ya sak gros pisan ngono. Ya sak gros. Ya. Gawancen ya. Dikarwani totalane ngono lho ya. Iya. Berarti piro? 7.000 ya? 2000. Wis meneh lah ya. Meneh ya. Nek pedhok maneh. Tik, kok niku macane mbulet kok niku tik. Ya mesti kapan-kapan aku pedhok maneh. Pedhokmu kapan? Dan rekaman. Ngontok ini rekaman barang ngono. Wis lah paling lak kepedhok maneh sing gawe maneh. Ya sampai no Parno ngono ya. Iya. Ya ngono ya. Iya. Iya. Hati-hati. Iya, Dulu nggak sono obrakan iki. gak apa-apa aku dodol disiplin kok, kaki Lah iya hati-hati kok niku. Sing ngobrak ya kanca dhewe kok. Wis. Ono obrak-obrakan ya. Mas permen. Oh, lho, Tin. Lho cari. Kok sampean dodol rokok ta? Iya, wis. Mangane tak delok-delok mang sampean kok diluk ae. Bisa jane aku izin tak kuat-kuatno. Lah apa? Perkara Saingan, dia kanca lho. sekolah lah gak apa-apa ta. Saingan berat aku dodol iki. Ambek sapa? Lambek terus iki. Tapi dek dodol Mojokerto. Sampeyan ya apa ya cari? Lulusan sampean ku apa dodol rokok? Mesti M. Lah kan gak nerusno, dan Nah. malah nang montir. Nah terus ya apa misalnya keadaan kayak gini terdesak ini. Oh. Teko ekonomi. Wis gak apa-apa cari ya sambil golek gawean sing tetap ya. Iya, apa ngerokok? Saya sampingan. Kon ngerokok. Enggak, aku mah jangan itu permen lah delok lu sampean. Kene permen ya eceran, Tin. Iya. Jagane rek siji lah kan gampang bojokane. Oh, permen ya diecer. Heeh. Ana cari. Oh niku anak sapa kon boyong-boyong. Lah iya aku iki jane ngono susah lho cari aku iki. Kan dia anak kok susah ya apa sih?
Dudu anakku iki. Dudu anakku. Niku lonceng. Kok lancang sih? Lancang kono dudu anakmu kon gawa ngalor ngidul lak masuk angin arek. Ngene lho, aku beneran ya untuk sampean. Sampean gak duwe keluarga ta? Aku bujang. Oh, sik bujang. Iya. Ngene mari-mari tulungan aku. Tulungan aku. Kok nyabrangno ta? Rasane aku yuyu kangkang ngono ta? Lah apa aku wis kulino nyabrang dhewe kok. Iya, tulung Nah, apa? aku lak wis nyambut gawe sik cari. Wah, tepak. Nggone perusahaan roti aku dek kantor ya. Lho, tepak pindho. Tak turune ijazahku. Barang ngono nduk kono. Aku lah kok lancang sih. Lancang ya? Iku apa nggawa mule arek bayi iki. Wah, kon niku ya apa yen gak iku anake wewe gombel. Kon Lah gawe. apa wong arek kok ngarek bener ngene. Barang tak gawa mule lho delok lho. Wah, ayu. Ayu wedok yari. Iya, ayu ya wedok. Lah ya barang tak gawa mule tak jerakanku ngamuk-ngamuk yari. Oh, ngamuk-ngamuk. Curiga ngono ta? Iya curiga. Jarane aku ki seneng mbak anake ngono. Wah, kon niku ya apa kon nggo perkara nyambut gawe enak-enak ono persoalan. Iya malah aku diusir ya cari aku bingung aku ndek jujukan ya apa aku ki. Lah njuk kok rumah miskin ngono. Rumah miskin. Mulane aku njaluk tolong sampean iki Iya, iya. ya. Njaluk tolong. Ngene mari cari aku nono mari arek iki. Lho, kok ngakoni? Iya. Aku nutupi. Sampe ngakoni bapake ngono lho. Wah, motin. Wah, aku sementara. nutupi gedhek bolong gak kober. Nutupi bayek. Alam kok temen sampean ya gelem ambek aku. Gak ngono nih, arek iki ya apa ya pamane tak tutupi ya apa? Yo gampang, wis tak pokoke Iki beres. bakul aku lak cilik rokok iki. Iya. Terus? Yo gampang meneh tak gedekno. Kok niku rokok cilik gak ngentekno rokok gede. Kok niki ya apa sih? Ditambahi dagangane yo Oh, ngene. supaya gede dagangane. Lah iki yo sing gedhe ngono lho. Iya, iya. Pokoke biaya toko aku, pokoke sampean gelem lho yo. Temen ta? Iya, iya. Jenenge sapa? Jenenge iki Lastri. Lastri. Iya. Lah jenengmu tetep ini ya. Iya tetep jenengku. Lastri arek iki wedok. Lah wedok. takoni upamane, "Lah moro tuamu jenenge sapa?" Ngomong Bejo. Bejo. Oh, iya iya iya. Temen ta? Temen lho janjimu ya? Oh ya. Heeh. Jenenge Pak Basman. Apa Seman? Iya pabrik roti. Iya, saran aku. Iya Rono. Iya, iya. Temen lo cari ya. Iya, iya. Monggo. Lho, Kula Pak. lah kon balik, Lho, sampean niku pun murang-muring rumiyin ta? Apamu sing kari gawa nak, Lho mboten enten barang. Butuh apa kon butuh duit akeh, kamu balik ini. Pun cukup. Ngare sial pabrik iki. Ngerti Kula kok? sing genaken, Pak. Ngendan apa sih? Sampean niku pun murang-muring. Ah, terus ya apa ya apa? Lare niki enggak ada bapak. Enggak ada bapak. Temen tak kon iki? Nggih saestu. Karo rek. Mane kesusu mawon. Kurane ana di bapak nak. Lah niku napa teng jaba? Kene lho, Mas mlebu. Monggo. Nggih, Mas. Nuwun. Sampeyan malah nglemas. Waduh, perimis. bojone kok watu hitam. Ini mulane kon nabrak oleh bojo kaya areng setingkul. Nggih, Mas. Anu, Apa, Mas? sampai budi. Apa, Mas? Mboten, monggo. Pinarak. Kenapa sih nutup-nutup kena? Lah nggih monggo pinarak, Mas. Jun. Sampai niku pun kebeneran ta. Napa sing lho niki? Sampai niku wong tuwa. Nggih. Nek diajeni niku mau ngoten carane. Nggih. Lah napa sampean bojo kula sampean usir-usir? Anane kula usir kula salah paham. Salah paham curiga sampean nggih. Nggih. Sampean mboten semrepel nek bojone arek wedok niku. Mboten ngrenos. Mboten ngertos. Mboten ngerti lo tabok iki apa sampean nggih. Iya, Tin. Iki bojomu temen iki. Niki bapakne lare niki, Pak. Ngono kon ben gak ngomong, Tin, kon Kula niku. wedi sampean murang-muring mawon. Lah, sakniki kula takon. Nggih. Mas nggih. Nek pancen iki bojo sampean, sinten sih jenenge bojo sampean niki? Oh, bojo lek dites. Testing gak oleh. Wong testing gak oleh. Jenenge Tini. Sinten jenenge? Tini. Oh, Tini. Lah, anake niku lanang apa wedok? Wedok. Jenenge sinten? Wedok niku Estri. Nggih. Jenenge. Lastri. Cocok. Ayo napa kula bojone? Lah, bapakne Tini sinten jenenge? Bejo. Bener ya. Ayo napa mboten kaisinan sampean? Nggih, mboten. Tin. Ya napa, Pak? Ya sepurane Tin ya, bapakmu waktu iku mang lak erosi ta. Emosi. Oh, emosi. Ya, Mas, Emosi Dik. ya. Wis jan mlebu kan mangan. Kenapa-napa, Pak? Gak wis. Kon balik rene maneh, Nak. Nggih. Bojomu tak nyambut kene, Nak ya. Nggih, matur nuwun, Pak. Oke, kon ngedol motor lho, Nak. Kon nyupir motor lho, Nak. Nggih, Mas. Wah, dicumbung. Masih maca mlaku ngono ya kaya. Lho, lah Kono iki apa Pak, mulan ta wong ku mikir dhisik, niku tua-tua berapa saken nyolong beras iki apa bener. seneni maneh rek aku. Ya, apa sih iki? Apa nak Arek wedok kono bojone.
Malah aku diusir-usir penono do aku. Ana bojone arek wedok iku. Ya arek ana bojone. Lho kok kan ya apa sih? Bojon di mane? Lah ya ana bojone ta gak? Lho, ana. Oh ya ana nduk jero. Iya lah ono sih. Iya ana nduk jero. Wis teko sih. Wis teko. Wonge dhuwur apa ndek? Lho wonge dukur, ireng. Lho. Ireng bles. Peno mulane aja kacamataan ta. Lho, wong ireng bles kuku-kukune ya ireng. Untune ya ireng. Bles mulus. Ireng mulus wonge. Peno iku keliru, Pak. Ireng, motoe ireng motoe. Wonge iku gak dhuwur ndek, rambutnya brentik. Oh, apa kon ngawur ae. Wis teko ta wong? Lho wis jero ya apa? Oh, lho kan. Kon sik kaya teko kan. Lho lah, ayo kowe teko aku ndelok awakmu. Ditututi gak ono sak. Lah aku ndelok awakmu aja Iki lho iki bojone iki. Iki sapa iki? Bapak. Lho kok elek iki? Ya iki bojone lah. Iya, bojone anu pembantu sampe. Oh iya. Nek tinggal mlebu nak, lho, tinggal mlebu nak. Ya apa? Ngono jare kok. Wis purane nak. Kok beli loro beli. Nak ngerti aku tak Lho bojone pembantu sampe. Oh, nggih nak nggih. Nggih. Nun sewu nak nggih nek sampean iki bojone pembantu kula jenenge niki pembantu kula. Nggih. Kula sing takon nak nggih. Nggih. Sing genah mawon pun kesusu nak. Ora napa kesusu. Nggih. Bojo sampean iki sinten namine nak? Niku asale biyen niku dugi Lamongan. Lah nggih. Nggih dugi Lamongan, terus kula seneng padha seneng terus kula gawe. Mboten. Bojo sampean iki nggih lah. Nggih. Pembantu kula niki lak bojo sampean ta. Nggih. Jenenge sinten nak? Iku nek mboten salah ngarake Pak Prauto. Ngarake. Lho mboten niku nak. Jenenge bojo sampean niku nak. Jenenge bojo sampean niku. Jenenge niki? Nggih. Jenenge sing baru sampean niku. Nggih. Sing kula rabi niku. Nggih. Niku jenenge Oh, bo. Lho gak ngono nak. nggih. Jenenge bojomu lho sapa? Sing enten mriki niki. Iya. Niku jenenge Tima. Lho kon. Menclek maneh. Ya apa rek? Lah anak niku lanang napa wedok? Lanang. Lho kon. Lah jenenge sinten nak? Benu. Lho kon. Tambah nemen. Lah wong tuane niku lanang napa wedok? Jaler. Lho kon. Jenenge sinten nak? Lahirun. Wah. Nggih cocok nggih. Kan mang mulane kon gak metu ya aku mencelek kabeh. Kabeh. Oh, apa anu nak? Enak dulu. Enak kene. Oh nggih. Masalah. Iki sapa lagi? Iki sapa? Mbok kan aku tak Loh, Pak Malik. Kenapa, Pak? Hah? Kenapa? Ngene lho nak ya. Saiki ngene ae ya. Kon tak takoni. Nggih. Ya, Nggih. aku takon iku aja sampe kliru salah weso gitu. Mboten. Sik, bojomu jenenge sapa? Tini. Ya apa? Tini. Tini. Nggih. Tima. Aduh, kok keliru lho. Waduh. Lah anakmu iku lanang apa wedok? Wedok. Lanang. Lho, ketemu. Jenenge sapa nak? Lastri. Penung. Waduh, lho. Lah mertuamu lanang apa wedok? Lanang. Wedok. Lanang. Jenenge sapa? Bejo. Lahirun. Aduh lho. Wah, ya apa mencelek iki? Lho bapakmu ngomongnya metes lho. Gak cocok blas lo. Lho, Kan? Oh, lho, Sokran. Lho kan kapan? Lho, aku bojoku iku. Wah, duduk. Iki sana iki. Iki sana bojone. bojoku. Bapak ndak kan iki. Yo, kene ngomong selana dodok apa bojone. Iki gak ada bojo dhewe kok. Iya ri. Kula. Kan tak kaplok kok. Sing asli kula bojone. Lho, niku pun gak ada bojo niku. Apa bojone? Lah, Lastri niku napa? Yo, apa karo de bojo. Nek ngono iki tipu-tipuan ya akal-akalan tok iki nek ngono. Iya lho, Pak. Panjenengan memang tak akal supaya arek iki balik sakno. Iya. Nyoto-nyoto lek dini panjenengan nemu, dadi duduk oleh kula. Lek penomo tenteng panjenengan curiga ya sapa mau tak rabi apa sih upamane lho. Lek gak ono elek wong aku bujan dina bujan. Benar-benar iki anak nemu. Heeh. Iya ta? Heeh. Aku gak apa-apa nak. Aku Iya. kuwatir nek kon berbuat jelek ceroboh bare anak buruku aku lagi. Ngono lho. Boten kok Pak, saestu kula nemu lare niki Pak. Oleh nemu ya. Nggih Pak. Karo ngono bapak oleh bagi bola mang bingung. Iya. Ya apa? Ya ngene. Ya, Pak. Bayi iki ayo di anu nang kantor polisi diserahno. Dadi nyoto-nyoto lek bayi iki nemu. Iya. Supaya gak ono perpecahan rumah tangga iki, arek iki jangan tak rabi. Ya serapi nak iya, apa apa. Nangku dijalukno bantuan sokran sithik barang kon ngebul. Iya, nggak apa-apa. Iya. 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 Ya perlu. Kono Ya. domblok main kon. Gak. Kono domblok main ini Mbok tak bantu rokok, Mbok. Iya. Oh, berrokok. Aku udah rokok mati rokok.
Ya, cuma keamanannya njuk tulung mantri. Iya, iya. Enggak cuma keamanan tok ae, masih kendaraan ndak tolong Nur. Oh, supir Nur ini. Iya. Pokoknya Nur pakai uang makan dhewe lah Nur kok. Ngono. Kendaraane ono ya Nur sing nyetir lho. Dimeriahno lah. Iya, dimeriahno. Krewetan ndak tau sapa? Andar. Andar. Tapi agak pakai pacar dhisik Nur.